Miyak seperti swasana jelas nada ngaturke atur pambulu mantar kadang-kadang jelas nada. Ya Allah sayangi bukel, ya Allah cintai bukel, ya Allah jagalah bukel, ya Allah paringi bukel. Nyeri otot pinggang mas, nyeri punggung mas, badan begelinu mas, minum oskadon SP tidak di kasur, diam merayap, datang seekor bugil. Hap, lalu dijilat. Jelas nada tuh ada semuanya.
Ade Marimin, Pak Parman, Pak Julimin, Ayo ya. Ade Surati. Monggo Pak Ade Surati. Sukoharjo bergoyang. Monggo Pak De. Manis kowe pancen manis Pancen manis. tambah manis yen ora seneng lamis. Monggo Bu Surati. Yen mesem manis sing ngungkuli matu saya bisa ngrontoke jantungku. Ganteng mas sampean pancen ganteng tambah Monggo Pak Jaimo. yen ora seneng mendem dong sing alit mas namine kapur ngalor ngidul sampean gawane gendut. Tambah mlati aduh dek dironce-ronce setengah mati kon ku mikirke kowe yati. Pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge godho Diiris-iris aduh dek tulane Jawa yati camanis sapa rono-rono. memang lidah mas tidak betulan pandai bersilatiku watake Sapa? wong lanang jelas nada Pak Ji nyembah Pak Ji. monggo Sik, sik, sik. Jelas nada untuk ada semuanya. Manis dek kowe pancen manis pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli matu saya bisa ngrontoke jantungku. ganteng mas sampean pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem gong sing alit
spesial kang Pak Ayo, Surati ayo. Sukoharjo bergoyang yo Pak Parman. Pak De Marimin Pak Haji Jaimo monggo Pak De Marimin Pak Haji Jaimo dapat tambahan malih ta Pak De. Iki dikira awak dhewe sosok dikira mantene iki. Ora iya ya. Salami terus. Lah iya kok mantene kok tuwek ngono ya. Tuwek tapi heeh. Kayak imut-imut ngono maksudnya. Sing wedok wayu sing lanang kaya anu sopire ngono. Oh kaya celeng. Matur nuwun ya. Sabda pandita ratu ring Sri Pak Surati dari Kementerian Pertanian yang dulu Menteri Perdagangan. Bapak Edi, sehat selalu. Monggo Pak De. Wong ayu sing tak tresnani. Nanging ati
apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta yo Gustiku lanjut ngapura yo Jelas naja lho iki. Yo. ayo Mas Pleto cekat-cekat terima sok jane jiblok Coket. Lagumu. ayo yo halo halo Bos wong ayu sing tak tresnani bisa wonge mung tak aku ora bisa lali mung sliramu papujane ati Nadyan sepisan nanging gede neoso tresnaku rina wengi tansah nunggu arep-arep sok kapan balimu sliramu sing katresno garwane wong liya aku wis kepancet tresno nanging atiku mbok gawe lara aduh hae jeblok nasi tok Ci rok lu neng apa sliramu tega aku tanpa kaya dosa atiku keronta-ronta yo Gustiku lanjut ngapura Oke, matur nuwun dumateng kru campur sari jelas nada mugi tambah sukses nggih. Iya, Matur nuwun. amin. Mas Adi Mas Agus nangis sak jroning atiku nalika sliramu ninggal aku Pak Suradi apa sliramu ora krasa wong ayu aku kudu sabat karo sapa Jaranan
Jaimo. Yo, Pak Haji Sukimin. Monggo Baji. Jroning atiku nalika sliramu ninggal aku penak ya Dik Enak Mas. apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Baji. Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti saged pananggonmu berlikir bisa kumpul kaya sliramu wae Ojo lali pawelingku. Oke mono kapas janji aku kang setya satu tak anteni nganti saelek. Pak Haji Jaimo. Pripun Bu Haji nambah napa melih? Yo. Pak Dadang. Ayo gue Pak. Bersama Hadrah Sabini Tobah. Luwe becik patenono Monggo Pak De. bang pepisahan Mriki, mriki. Kang Sulestyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra yo Liwati. yo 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 Alismu ngantuku andang. Rasane hatiku nadyan wes lingsir. Yoswaku aku isih mampu ngladeni solamu. mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka kandrungro jiwa ragaku kok kurung kahormatan mampro rubuk ngarep insuk Apa? Aku nyanyi kok enek indil-indil nek kene.
ini badane sama mau badaku kok. Kowe iki kok metnah aku iki piye karepmu? Apa aku ora tuku mik dhewe? Sesuk di anu. Sabar pripun iki gawe masalah terus Mas Hendrik. Wong kok senengane. Kok kowe iki iso nyalahke aku lho sing dhewe iki sapa? Mangan aja nganggo muncrat barang. Kowe iki lho nono, mik kok dikai nanas kok ngono lho nono, kowe iki karepmu piye iki? Sing dhewe iki lho. Untung enek saringane. Senen ana Pak Dewono kae lho. Aku ki kok kena fitnah terus. Mik aku ku dhewe 3,5 iki. Sik. Kok mike beda ya? Anu iki. Aduh iki. Lah iya toh. Ini gumantung anu bentuke sing duwe. Nah, sing duwe kan ipel-ipel. Nah, kaya ipel-ipel. Nah. Ya tangi dhewe. Iki yo iso iku, Mas. Iso goyang bareng lho. Coba nah. Kowe cahe karo Dadi padha karo karakter mike karo wonge padha. Iya toh. pae karo lek dodo gak wedi. Lah wedi piye? Penjahat to iki. Aku wis disuntik anu kok tetanus. Aku seneng penjahat kok malah. Urip ana. Munia. Ayo. Urip ana kutha gedhe. Gedhe kuwi tak kokoke. Omah saiki dong. apa wae nadan sesideman mesti Soko, Yo. Ini sayang. Iya. Pak Deng. Ayo, Dek. Sokok kering. Luwe bete paten nono timbang pepisahan Pretyakan Sulestyo Keep silent. tak rewangi samudono marang kula warga garwa lan putra. Yuk. Liwatin Yo. Aku isih mampu lateni solamu. Mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka rimbo jiwaraga kok kurung kahormatan mamprung hubungan Ngapa kuwi anu asusila kuwi. disarati sih. Lah iya to, mosok nganggo tiang to. Aku ki pekewo lho, Bos. Bos. Aku dilirik karo bosmu sih lho. Iki tenan, Bos. Ya Allah. Ndang rene. Lah ya kuwi ngopo? Mosok nganggo tiang barang lho. Biasane karo lawang barang kok Lah iki mbok jupuk kok ya. Cepet-cepetmu to, Mas. Ya Allah. Wong kok. Enek sik guyu nek kono mau. Ketok enek wong Mit. Urip Allah sayangi Bilqis. Ya Allah cintai Bilqis. Ya Allah jagalah Bilqis. Ya Allah paringi anak. Tunggu lho. Anjah. Tombok kapok we. Wong kok senengane rusuh ae. Urip ana utahe kowe. Tapi tak utahe
nyangkut meneh nanase. Jelas nada asik bersama dengan Tuti Ugelwati artis merauke bergoyang Uki spesial kakak Mas Heri merauke digoyang bersama dengan Jelas Nada Pak Selamat Ugi. Wani gak saya selamat Pak Selamat Budiono kepala kampung Iya. coba jangan rakerjo rajajan jos saben kunyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu dituti biyen nate andung tresno bebarengan ning kedung apa masuk Saiki adoh papane tanpa kabar yo piye waratane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu yo pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni kula nuwun monggo abot rasa jroning ati nanging kudu tak lakoni ya kudu dilakoni. lagu sejarah kok Tik Lah iya. pancen kodrate awake dhewe lakoni awake dhewe pokoke abot enteng kudu dilakoni Iya. kowe dadi bojoku nganti selawase urip ora Sapa? Tutik Nangis. Lho. awar kelingan kowe nangis aku Tik Wis rasa dieling-eling. oke baik Panyuwunku mring sliramu. Rungokno tangising ati. jelas nada di mana-mana Lewat tangkir wanci telu. Asik. Aku titip salam kangen hati. Jelas ada. masih bersama dengan salah satu penyanyi terkenal bukan penyanyi terkenal Indonesia saben kunyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu dituti oh alah tuti biyen nate andung tresno bebarengan ning kodhong apa Saiki ato papane kabar piye Akidom warakane kemana-mana aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu yo pancen kudu akoni yen to tresno ra kudu duweni kula nuwun monggo abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni piye Tik rasamu Tik rasane bi aja eh bi aja biasa
Kok iso biasa lah biar iso Biasa istimewa. wae aku, Mbah. Saku biasa wae, ayo. Gak sesuai harapanku. Nano. Ayo lebokke entekke. Kowe to Dik, Dik. Aku. Lah iki nyambut gawe gak iso nglebokke iki piye. Lah mau sing buka sampean. Panyuwunku ning siramu rungokno tangise ati lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Oke, matur suwun terima kasih Tutik Bogelwati.